Sikil nano nano. Apa kuwi? Sikil nano nano. Keduren. Nano nano. Sikil nano nano. Si ting-tingane Pak. Sikil nano nano. Penonton ora penak rupane ireng. Lah ya. Sikil putih mlunyus ngene kok ireng. Ika keselen Pak ceritane, kekeselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih. Ayo. Bapak seminggu yo ora lunga. Ayo. Berarti prai ning omah. Prai. Cuk. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau no. Kirang ya, Pak. Lah kek mau pira? Kok hitung ora? 50-an 400. Terus 5.000-ne 3 berarti 6. 5.000-ne paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep. Dijangkepi nggih, Pak nggih? Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresna wis diparingi tiratane. Iya, Pak, disyukuri, Pak. Nah. Dimen buta yang ram baka sembah nuwun ya nduk sak langgame pisan impenku.
nenggen campur sari, nenggen dangdut utawa musik, ning nyatane genduk Niken Salindri ngaturake langgam sing aluse kaya ngene ya mirasa laras lan kepenak. Ya, para lenggah men saya semangat genduk Niken Salindri nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Dungane piye Bu Kesi? Dunganipun mugi-mugi Pak Margono sekeluarga sak sampunipun ngawontenaken tasyakuran Mahargya Putra Mbiwadosi ing dalu niki tansah pinaringan katentreman lair batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Dipun gampelaken anggenipun pados sandang pangan. Amin. Mugi-mugi Mbak Manten lan Mas Manten enggal saged gadah momongan lan Pak Margono rezekinipun kathah mengke taun ngajeng nanggap wayang malih nggih Pak. Matur nuwun. Nggih, ngenteni mauno putra-putrine sing SMP ngesuk wis gedhe wis tuntas wis mentas wayangan meneh. Kuwi kesuwen. Niku kesuwen dadi kan se SMP, engko SMA, kuliah S1, S2 ijik 10 tahunan. Lah lek mantene kan wis cemepak. Engko bar napa jenenge bar manten anyar kan let rong sasi terus blenduk to. Terus engko ya apa? Bobot. Oh, bobot. Nggih. Duwe kagungan putu terus wayangan let setahun wayangan meneh syukuran putune lair. Sampeyan gelem sok ditanggap tahun ngarep? Nggih purun. Ning lek mben taun kon wayangan daleme Pak Margono ning ngarepan ditulisi Margono alias Sida Ludes. Ya ora wong nanggap wayang ora lokak malah saya kebak. Amin ya rabbal alamin. Mau Bu Kesi Pak Margono masalah aku teko to. Monggo Pak Dalang ning ruang tamu. Ning kono kebak wong. Wah, kathah tiyang Pak Dalang nggo teng ruang tengah. Ning ruang tengah ya akeh wong nyepakne jajan. Anu Pak Dalang nggo teng pawon mawon. Ayo, Kyai tanggung jawab. Wis dirampungi wiwit sore mau wis lunas kabeh, niken ya wis rampung. Wis ngono kuwi Kyai tanggung jawab. Iya, bener. Ijolana klinci ucul sak bawane Bu Kesi. Ya, enggak. Iki live streaming YouTube Kuntadi Channel ya lan uga disiarake langsung lumantar radio budaya panjenengan Radio Jodipati. Sound system tera panggung kagungane Jodipati Mas Yoyok CS saking Dungombo. Ya monggo Bu Kesi. Uga ngaturke panuwun marang kanca-kanca juru ladi sing wis ngladeni awake dhewe sak kanca wiwit ning pondokan mau ning daleme Pak Basuki nganti ning panggung hidangan banyu mili. Ha iya kaya ngono tur ya rata. Rata. Mula ya ngono ya wajib dicontoh. Yen entuk rejeki, entuk daharan, didum sing rata. Aja dhisikne awake dhewe dhisik. Ha iya. Kancane didumise yen wis rata lagi dheweke entuk. Ayo ngono kuwi. Lah iya nggih. Monggo mandeg ning sulingan ayo. Ora kok ya. Monggo. Ngalor Neno tepung gelang mongke
nunanu saibo bunga rasaku yen mulai bakal tak matur sembah nuwun. Monggo Bu Kesi sak langgamipun nggih tamba kangen. Ayo, monggo Bu Kesi Rahayu sarjana seni, magister seni. Wah. Mbak Tuti, Mbak Wanda, jumeneng Mbak. Matur sembah nuwun. Iki akeh nawala ingkang tumibeng ana ing pangkon, Mak. Saking Pak Bayan. Pundi niki? Maguan. Nenggih Pak Agus Kuprit ngersakaken podang kuning versi Samboyo, ya. Assalamualaikum Bu Cange. Pamundhut saking kula Ki Wartani ingkang ngersakaken caping Gunung Jenggleng Gubuk Asmara kalian Kusuma Wijaya, sembah nuwun nggih. Pamundhut saking tuan rumah, Waya. Saking Mbah Wa Sukarami, nggih Pak, leres. Nggih, Mbah Wa Sukarami ngersakaken caping gunung kalian Gerajakan Banyuwangi Lewung. Waya. Salam persaudaraan buat Niken dari PSHT Subrayon Kampung Baru. Buat Karang Taruna yang bertugas tetap semangat dan waspada. Yih. Saking PSHT Kampung Baru request mekarlah. Oh kan bener mekarlah iki. Enak to lagune. Ngerti ku Bang Mekar. Ayo. Yo Niken dhisik yo. Men jumeneng mumpung ketemu anak wedok ki calone bar bodho ki akeh sing jobe karo Niken. Ayo. Malah tekan Boyolali tekan Pekalongan karo Niken. Tur bocah iki bareng dandan prasaja ngangge bayak sinden ngene iki
malah ngibarate srengenge saya padhang, ngibarate rembulan saya endah, ketok aluse, ketok ayune. Ha iya, ngoblong-ngoblong kaya ngene. Men jumeneng luwih dhisik Slendra Sanga Caping Gunung tembange. Ya. Monggo-monggo Mbak Niken. Monggo mriki kula Pak Margono wis ngenteni Mbak Niken aturan mriki Mbak Niken matur nuwun. Nggo mercon to kan? Kula, Pak. Lah kuwi muni kuwi. Nggih, kula briefing ya, Pak. Nggih, kula pokoke jumeneng ngoten mercone kudu. Wah iya. Ngono, Pak. Ah iya. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan saking Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati ngangge bantere mercon kaya ngono. Ayo nggih. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak, pangestune, Pak. Bingung apa ora mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan pun enten Google Map. Ana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Nggih, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki kampung baru niki anu, Pak, dikupeng Sabin. Dadi etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih, nggih. Nggih. Ngono kuwi. Mau nggih sempet munyer-munyer lho, Pak. Bingung to kowe? Munyer-munyer kuwi. Sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja, Pak. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledos ngono wis tau? Nggih dereng to, Pak. Lan jenengan apa sampun nate? Urung. Mung ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula, Pak, mau kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho ngono ya. Lah nggih to, Pak. Leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya kan hanya menjelaskan toh, Pak. Ya maaf toh, gitu aja kok salah. Ngene salah. Ya, maaf toh, Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti to tembang rewel? Ora ngerti to? Urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-virale tembang rewel ki wis nek pucuk pelem kowe. Sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terakhir dadi kae lho nggen iklan terus terang terus kae lho. Ayo. Marem ya sawane Nganjuk. Alhamdulillah, Pak, niki wau perjalanan no gremis to, Pak. Terus teng mriki wau kula mandheg to Jawa deres, Pak. Alhamdulillah saniki pun terang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget, Pak. Sing seneng karo sampeyan ora mung sing nom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya, Kudu bersyukur lho, Nduk, kowe kaya ngono kuwi. Iya, Pak. Ora ngger sinden, ora ngger penyanyi untuk wahyu kamulyan nganti kaya sampeyan kaya ngono kuwi. Nggih, aku ya seneng ning omah sampeyan saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe ya percetakan. Wah, mantap kaya ngono kuwi. Nggih, Pak, pangestune. Ngono kuwi. Yo nembang Caping Gunung coba kaya apa. Saben bengi. Wah, sonku ya jebol-jebolo. Ayo kuwi. Jembleng, Mas. Eman-eman lek Niken kira dijenggleng. Ayo suarane bianter dikembari karo swara gamelan kaya ngono. Jos temenanan. Lanjut, Nduk. Yen memajang menganggur janor kuning ing
biasane nggen kene iki tak kudange anakku. Lah cara lawas ngono kuwi. Gandeng sing nanggap iki Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo nduk. Oh, ngaten. Ngono, lah kowe mesti kendel. Ada lanjutannya lagi enggak? Enggak enak mek ngono kuwi. Ayo. Tak kudange Pak Margono. Sing bagus-bagus dhewe. Sing ireng-ireng dhewe. Kowe iki diarani kon bagus malah ireng lho. Ya kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya iya, Ning awake sehat. Nah. Mbok dikumpliti Pak Margono kok no tok ora. Ya ngono kuwi. Pundi, Pak Margono? Pundi? Oh, alah dikutang delik kok mana. Ha iya. Wedi karo sinden ayo. Ayo ngono kuwi. Nduk. Nduk, niken. Sampeyan anggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngono ngapa to, Nduk? Adate lek nang campur sari lek pacakmu kaya Batman ngono kae. Kok Batman to, Pak? Lah nek suwir-suwire ngono ya lho. Nah, kok Batman to? Lah apa? Kayak Teletubbies. Teletubbies ayo. Wingki-wingki ayo. Nyapa, Nduk? Iya, karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebiar ya, Pak ya. Oh, glamor ya? Kalau konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Lek ning wayang. Lek ning wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten, Pak. Nyamane ngono. Nggih, kula lek malah ndamel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tutik? Lek ora tak pengingi udele dikek edop kowe kuwi. Ayo. Ben iso lap-lap Tutik teko ngono ayo. Wis matur nuwun, Nduk, lemu ngrungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD SMP sing pengen belajar nyinden mergo cita-citane pengen dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Wis sumpah ngono kuwi. Gandeng sampeyan menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampeyan kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Nggih, Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Ya coba kaya apa. Terus Oh. kompak karo Madangkara. Ya, mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ah iya. Ya kan? Panas. Coba kabeh waranggana ndongake Pak Margono kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya, Mbak. Ya. Tuku sego. Tuku sego. Lawuhe teri. Lawuhe teri. Pak Margono mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing udel arep diurupne ya iki ayo. Mbak Trihastuti.
Ayo. Kok ora sida murup Mbak udelmu, Mbak? Akine keri ya. Ayo. Mau tak gendong jeblok. Lah iya. Yo, Tik. Ayo. Celana ireng. Celana ireng. Lah kok suwek tengahe. Ya, lah ketok no. Lah. Ya ora apa-apa. Aku seneng lho kan sing suwek tengah ngono. Oh, lah. Iki biasane ngentut kebablasan suwek akhire. Sak gedine yo. Ayo, koek. Ayo. Mugi. Alah. Mugi rahayu wae. Ijo. Mugi Pakno. Mugi tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Hae. Ora nyambung, Pak. Sorry, Ora Kak. nyambung lho, Pak. Ora nyambung. Obate keri deh. Kan Oh, teko celana ireng teko Pakno. Ayo, ngono kuwi. kok sik kan sing penting kan Pakno wis disebut Pakno ngono to. Jadi kan masuk ora Lah kok masalah. hubungane karo celana ireng? Lho ya ora apa-apa. Paling Pakno niku katok ireng lho, kula ngerti lho. paling sampeyan ngerti wisan Pakno celanane suwek tengahe ngono to. Pinter wae. Ayo. Tik, aja ngisin-ngisini. Lek jenenge parikan sing padha karo jalur ngono. Purwakanthi. Lek eng ya eng, lek i ya i. Lah kan celana ireng. Nah, reng ya. Ayo. Ireng. Terus suwek tengahe. Heeh, mugine sitoke mugine. Ayo. Terus Mugi Pakno sing ganteng. Oh iya. Ganteng. mugine tak pengake ganti gantenge. Ayo. Dihitung Pak Yoyo. Kok Satu kata ganteng 50.000 lho. Ganteng. Nah iya. Malah parahyangan. Ayo. Ganteng. Ayo. Terima kasih sampun nggih Pak Yoyo. Nggih. Lanjutane piye? Pakno ganteng mah lho. Lagi to Pak Yoyo. Ya Ora kok lagi, moro rampung lagi. Pakno meleh to Pakno meleh to. Halo Pakno meleh Pakno. Oh ngaleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pakno ganteng tansah kathah rejekine, sehat sak teruse, ayam tentrem sak keluargane, akeh duwite. Hae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten banyak. Niku dalang rene sing gelem ngejak sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane ya teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo nggih. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ngono jenenge? Ayo. Ulang tahun, Pak. Apa? Cara Inggrise. Cara Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho. Anniversary. Oh, anniversary. Wah ya nggih. Bumu wis 48. Ning ambak 48 tambah nom malah. Nggih, kados tasih umur 18 Wah, tahun. polahe kaya gangsingan. Ayo. Loh, harus Pak Dalang. Nggih, Nyuwun no. sewu. Lah wau wonten hadise to. Wong wedok iku saya tua ngendikane panjenengan wau. Nggih. Wajibe pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang. Nggih. Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas kaya Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih Amin. maratuaku ya Iya. toh. Mula didongake Pak Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Nggih. Ning apa nek emas rupane ireng ayo. Ayo. Yo sih. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parianku iki mau. Aja kaya ngono ku mau isin-isini tijak Pak Cahyo Bu Kesi kok pariane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang. Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Mas Dan. Ana tronton Ana trantan nggo momot cengkeh ngocengkeh. para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma Amin. Gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak Piyai Nganjuk, Piyai Nyeni, Piyai Budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3. Allahumma amin.
Wah, nganjuk. Ademen, Mbak. Ademen ya. Ning apik kok ketok gayeng gumarenggeng. Ayo ngono kuwi. Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo. Lek dandan aja mekokok lho, Ndak. Nang kono meku kok mau ngene. Lek gawe celana dawa ora apa-apa kowe ora ngene ayo. Aku lagi ya astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wira-wiri ae. Pak Basuki ayo. Menyang Jaten. Wah, ben kuwi. Ayo. Tuku mangan. Mas Mbak temanten mugi enggal pikantuk momongan. Bapak Bu, Allah. Jos, nggih, Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandhap mesin. Ayo. Bayi, ayo. Hujan rintik-rintik. Hujan rintik-rintik. Terus ngeloni bojone. Apa kena dinggo pisan? Ayo. Putri Hastutik. Ayo. Tutirnawati. Bu Siti toh, Pak? Bu Siti nggih, Bu. Bu Siti. Sing ibu ya garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah. Muga-muga kathah rejekine. Allahumma amin. Ayo, ya Bir. Ayo, ayo. Benakne anten. Antene sapa? Anten iki lho Pak, anten TV iki lho. Oh iya. Apa to Pak? Benakne anten. Lho, bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho ayo. Kula dibenakne Birgita Ciloko ayo. Ya niki jawabane Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkek jare ayo. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing koclok loro bae. Ayo. Ayo nong, golek dhuwit oh ngapa-ngop ae ora. Ayo. Ayo, mumu ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Bestimu. Sampean karo Mas Nanang, lek Mbak Birgita karo Arif Lumer. Ayo. Yo. Ayo. Senyum Pepsodent. Jadi ndak ini? Jadi. Ayo. Pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas, Pak. Ini terusannya nih loh. Warnanya ireng. Oli. Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Ya mbok. Gak Oli lek sik anyar ora ireng rupane, ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan iku, Pak. Oh, senengamu sing tap-tapan ya. Stop, Pak, iki parian loh jadi. Saya ayo yudae ngetap ae ayo. Ayo yudae bayangne Winong ae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne Bunga Tirah. Bayangne le nembang. Oh, nembang kok ya ora. Ayo balenono neh piye. Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng. Allahumma amin. Tapi topa akhirnya ora biasa. Ayo, yo Ken, awakmu Ken urung dhewe. Kula to, Pak? Yo no. Kula nggih to? Oh iya. Kadung kula mboten mikir. Wes pokoke sauni-unimu aku percaya apik. Ayo. Nggih. Sikil nano. Apa kuwi? Sikil nano. Keduren. Nano. Sikil nano. Si.
ting-tingane Pak. Sikil nano. Penonton ora penak rupane ireng. Lah ya. Sikil putih mlunyus ngene kok ireng. Ika keselen Pak ceritane, keselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih ayo. Bapak seminggu yo ora lunga ayo. Berarti prai ning omah. Prai. Cuk. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau no. Kirang ya, Pak. Lah kek mau pira? Kok hitung ora? 50-an it 400. Terus 5.000-ne 3 berarti 6. 5.000 ne paling nggih sekitar 1 juta mboten jangkep. Dijangkepi nggih Pak nggih? Ora ngono kuwi. Kuwi tandha tresna wis diparingi diratane. Iya Pak, disyukuri Pak. Nah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwehi yo ditampani, lek mboten yo dinteni Pak. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono to. Ya kan? Panas hutan panas aling-aling caping gunung Natian wadan sarwi swara suling ngetan bali ulon masuk manggamipun tapi
ngene iki, Nduk. Iya. Ngono salah ngene salah. Rewel. Ngene salah ngono salah. Rewel. Lah ngono kuwi. Dilingke karo kanca-kanca. Iki Nduk akeh penggemare jenengan karo penggemare Bu Kesi. Nggih. Caksi lover kuwi ana sing saka Pati, malah admine Caksi Mbak Kiki saka nggih. Wis ngerti? Sudah. Oh iya. Kuwi guru kuwi. Kuwi calon kepala sekolah parandene mergo tresna karo budaya direwangi Kopati Rene. Mbiyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu kae. Lah bakso Solo ki asli Solo laris. Lah bakso asli Pati, Rapayu. Iya rene dagingnya Pak, kan sitok Pak. Terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar, saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel. Ayo ngarep anu kae. Terminal. Lan sanes-sanesipun ayo. Busri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki Caksi. Nggih niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebih. Pundi? Niki. Pundi Mbak jenengan? Niki. Niki yo. Ini Caksi apa Sanidi? Niki sak menika Caksi, Pak. Ning asline sing wingi. Asisten kula. Oh. Asistene. Oh Sanidi lek Caksi. Tebih Pak niku nggih. Nggih lek Caksi iki Cahya Kuntadi Kesi, lek Sanidi kan sahabat Niken Salindri. Utuh. Sanidi sahabat Niken Kuntadi ya. Ayo. Iki lho. Melok ae. Ayo setuju ra kowe? Mboten. Oh asem. Iki ana sing ngersake malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa, Pak? Mekarlah aku urung tau ngerti. Kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono kuwi to. Mengko tak ambung lho kuwi malah. Kanca-kanca karawitan pripun? Nggih. Dereng, Pak, dereng saged. Mboten sios. Oh, mboten sios. Pak Margono dawuh mboten sios. Nggih. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Iya, itu lagunya PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintene mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Apa? Dibawani mboten, Pak? Yo komplit no, dicucukne no. Ayo sak bawane pisan no. Ayo. Nggih. Niken. Niken. Mampiat mayan. Ambekan entek, Pak. Ambekan entek. Ambekan entek ra apa-apa penting duwe ra entek kan. Amin. Iya. Suarane gendeng belan kendang terus suleng terus mari ngono rebab gender main ben enggak siter main Nggih. gambang main Oh iya, main. benang main Apa wae kendang? kendang gender rebab siter suleng gambang Oh iya, oke siap. benang main Pak. Main piye munang? Kartune. Ayo dijak remi arepe ayo. Yo, siap, yo. Suarane gendeng belan biangan
ngopo? Aja men udat-udut ae, main. Mainku piye? Iki wayange digerakne. Blambiangan. Oh iya. Ngono lho, Pak. Yo. Gerak. Iya, Pak. Ayo. Kene ngematne bawamu malah kon gerak. Oke, siap. Ayo. Pianyu Ayo, Pak. Oh iya, lali aku. Kok kuwi to? Ganti. Ya, limbuke. Oh, limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. Masa to, Pak? Ngene iki, nggih. Apakah itu bukan kuyang? Apakah kuyang? Itu kuyang, itu namanya kuyang. Bukan. Ini namanya Trihasuti Retnowati. Iki lho udel murup iki lho. Iya. Oke, siap. Yuk. Wah, ya pegel kabeh aku carane. Wis perang bareng. Lagi iki enek limbuk koprol. Manut niken pokoke. Ayo. Justice no. Ayo. Boten jenengan lho, jenengan saut meliaring. Saut apa nih? Lambene. Rodok rene no tak saut kene. Dene kok nyait lambene ora. Enggak ngono. Lah piye? Gumeliaring kula kan ngomong ngono to, Mbak. Terus aku nggih ngomong gumeliaring ngono. Oh iya. Wis sik, Ndang. Gumeliaring. Gumeliaring. Sip. Taman. Gak usah disaut, Mas. Ora to, ya wis tak rokok lek ngono. Iya. Taman Sari Nusantara.
Tembang menika ugi kula aturaken lah sing kerep nanggap niki niki. Sinten, Pak? Pak Siswantoro. Ngendi? Mbah Sis, Gunung Mbah Sis. Botak. Betul, Gunung Botak. Wis tukul nduk saiki ya. Saka Bulusari Tarokan kalian Mbak Yu sapa pokoke sih? Mbak Yu Nyamini nggih sugeng laras Pak Sis ale Yu Nyamini sugeng midhangetaken menika putu jenengan Niken Salindri sing nembang. Yo diangkat pisan diaturake Gerajakan Banyuwangi bersama Niken Salindri. Yo. Pak Waris Sugiono Surabaya Suara